Mari ki Pak Joes nggih mantun iki. Dewene sampun Pak. Ridho Budaya. Giliran dateng Pak Kantoran, Pak Kantoran nggih. Nggih, Kantoran. Apa Yo kimul. Nggih monggo. Kantor setunggal lagu campuranipun panjenengan daturaken rewo iki. Apa yo no? Ayo Pak mriki Pak napa Pak? Nggih. Nggih, ayo mantan iki rewo niki kantor setunggal. Nggih. Ayo Pak mriki Pak. Kelang alit do, ayo tuh meneng kabeh. Kelang alit, ye. Balik, pen nembang malih ta balik. Oh, alah iya cek turun tuh. Ayo, kelang alit sampai balik. Pak Dek. Ya, tidak benar.
lakon semene lawase kesonya rika ketianani matur suwun. Iki matur coba nuwun. Kalau wae ingkang kampur katuraken tetep bangku kilelaken campur sari iki. Dene napa kudunipun warga Desa Pungging. Iki kudune warga Dusun Pungging Desa Pungging. Dalu menika pagelaran wayang kulit Ki Dalang Ati langsung streaming wonten Gondo Cerita iki. Tadi dalu menika langsung streaming wonten Gondo Cerita. Ini menapa mangke penggemar-penggemaripun ingkang nyuwun gending lelagon kula saged nglayani wonten tari ngremo. Baik, hadirin khususipun keluarga besar Bogor Lurah sekeluarga dalam acara kajianipun Yudha Syukuran Nggada Nadar dalam keturutan wonten acara tari ngremo Gereja Budaya